Gak ngerti nih. Melodi nih. Teng tong. La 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 la. Sik Mbak Nisa nadane ketapa lho? Kok kira bener kan? Iso. Gen ngetuke musik lho. Ya iso lho penyanyi kooperasional. Jam 9. Yes, semono kemana ya Mbak ya ngono ya? Siap. Sik to, saurunge dipacai. Sik, ora dong. Kok mati ki nganggo daster kuwi daster iso boleh kok nggo kuwi to. Piye to kuwi ceritane? Kan aku iki malah lagi mulai bareng arek terus adus kelambiku tak umbah. Lah bare delok HP arek iki, "Beh, lah Karim kok GVA aku dong latihan lu sae iki mangkat to." Ngono ki. Aku ya wis lah gitu aku ya sarah-sarasen ki mapan lega ya. Ki di WA-ne yang doble ki. "Ayo dong mangkat to. Tahun baru sida lho." Ngono ki. Sopo lho penyanyine aku ngono ki. Nisa Sabian teko ngono wong iki. Lah tenan apa bleh aku ngono ki. Iya, iki to difotonya wong iki. Lah ki ya grusa-grusu klambi kabeh wis reget. Ki ya salo isih metatar ning jeding isih keprot kabeh to ki. Langsung ae brebet aku terus nyaklek keyboard. Nganti lali ora klamben ra ngono lho ki mang iki. Kan dalanku liwat latare tanggoku ki. Lah kate isis aku ngono ki. Jabang bayi lagi urung aku klambi aku mang ngono ki. Lah iki lek Nisa Sabian tenan si nyanyi aku. Rangku klambi aku ngono ki. Sampirane tanggoku kan pemeane gambyong anyar-anyar ki. Bangsane daster, bangsane kulot, bangsane ngono wong kaki wonge kan raneng tak drat. Lah iki ae tak suwebrak tak anggo ya iki. Lah ra nemu golek klambi. Iki mang wis pokoke ora jawab ora ngono ya wis pemeane tanggoku tak suwebrak sampiran ya iki tak anggo. Wis lek balekke ya sing golek mulih kene ya. Anu lek iki mang tak silih tak nggo latihan ngono. Ngono ya. Kok enek to, Dok. Jere duble tahun baru sida ki lek ora latihan aku ngono ki. Mumpung Nisa Sabian barang iso teko iki kan ya ki aku ora melu nabuh kan ya ora melu manfaatke. Lho kok nanti apa sida nyadoble? Tahun baru ki sida lho, Dong. Ya sida lho. Sok Januari ngarep iki sida tahun baru lho. Ning tanggapane iki ra sida gagal ngono. Tahun baru sida, Dong. Ning jope gagal ngono lho. Arep gendengan. Ya wis ayo pacai. Saiki Mbak Nisa le nyanyi ning sebelah kono kae. Ora mlebu ning kamera lek ngono ki engko. Ya ora apa-apa lho, sing penting sing nabuh. Mbak Nisa ngono ning YouTube oke to lek sing nabuh iki kan urung terkenal. Penonton iki penasarane karo sing nabuh iki lho. Ya sik masuk. Yo. Cangkeme katik celometan men kuwi wong-wongane kaya apa. Ayo bacakno lagi engko iso ora ning tak. Pacai. Yo pacai yo. Jelek banget. Jelek sekali Kang Mbak. Ngene iki lho calek ora tau latihan ngisi-ngisi ngene iki. Percuma nekake Mbak Nisa Sabian. Ki sing nabuh pekok kabeh langan. Iki no perbawane daster sebrakan ra jawab kuwi mang bapak. Isin cah lek ngene carane no. Mulane saurunge nabuh kuwi dikompromekke dhisik sak bolo. Iki ki nekake penyanyi ke luar daerah iki ora sembletengan lho, cah sing tenan lho. Aku nggak tahu nadanya dia. Ngene iki mang wae saurunge nabuh disetel dhisik. Dadi Dek Isah kuwi saurunge mangap ben jo aguk-aguken. Wis kadung mangap musike
leren lho ngono ki padha karo nglejek lho kadek. Penyanyi kuwi sekali mangap duit lho. Kadek aja sembledengan padhonan. Wis sepurane kanca-kanca kabeh ya Dek Isayus aja kapok ya Dek Isayus. Baleni sing tenan iki. Dek Isa sapa lho, Dul? Lah sapa lho? Nisa kuwi ki ora Dek Isa sapa lang kita. Ya wis pokoke bocah kuwi lah maksudku. Kuwi kadek iso ngono ki mang piye to, Rim? Lagi mbleset to anu jendhekku. Labene kaya ora mbleset. Ora kenek semono lho jenenge wong kan ora mesti to. Aja diblesetke lho, Rim. Blesete adoh apa ki Mang, Rim? Kok sampe elek banget ngono lho suarane karepku. Eneng setengah meter apa blesete? Sampai setengah meter kuwi wis nabuh cagak lho, Dul. Alah wong anggere anu kowe iki bleset iki jendhekmu tekan ning bokonge penyanyi. Ngono kae piye? Wong bleset kok iso tekan pawon nyandak kopi barang ngono kae. Ayo ngono kae kan bleset siji. Ambak nom bleset. Bleset kuwi kan akeh maceme. Eneng sing bleset terkontrol, eneng sing bleset terkendali, eneng sing bleset kecelakaan. Lah lek ngene iki mang bleset kepekokan, ya toh? Ayo baleni. Emang lagi manja. Malah nyanyi dhewe. Pengen berduaan. He. Kirim Ale manja-manja kowe lho. Penyanyine kok malah digetak iki piye lho? Nyanyi ora digetaki, salo sok nguntit saweran. Anu Mbak Nisa. Tipunge dituk tuk tuk ngono ge sampean langsung masuk nyang vokale ya. siap. Iya ya, ayo yo. Yo, ayo langsung. Aja bleset kene lho Rim. Ora wis engko dadi. Jale mikmu tesen sik Mbak, muni ora? Tes. Nah, jale. Halo? Mana nggak masuk? Udah mulai kesumpetan, Mbak. Jale neh. Halo? Halo? Aja dikoloh lho. Wis muni paling saiki jale. Halo? Dah. Iya, iya. Biru
enak lagi Mang Lisan. Iya. Apa enak apik setae. Iki lek ning job mlebu regane munggahno lho, Sul. Iya ya wis 75 sego karo banyu ora klothak ket ngomah ngono lho, Sul. Iya ya mosok tanggapan seprono sprene mangan karo ngombe ae nggo ket ngomah to, Sul. Iya ya wis pamane 75 kuwi diusahake resik ngono lho, Sul. Mbak Nisa, aku request gelandangan, Mbak. Lah, apa iso, Ring Dul, sudah rasanya. Asik. Aja aneh-aneh to, Dul iki lagumu, Dik. Lah piye lho, gelandangan pokoke tak sawer pokoke tenan iki nggo. Sing liyane kuwi ae. Ya wis tepung kanji. Mas, aku arep cerita. Aku ra mundur saka atimu. Ya, tepung kanji, Mbak. Besok-besok tepung tapioka. Ya sembarang tepung terigu apa tepung gelang pokoknya sing penting tepung. Aja ngeyel ae, Dik. Nisa kebelet kecing. Jedinge ning mburi, Mbak. Lurus nata kandang pitik belok nganan, ning terpal ijo mobrot-mobrot ning pok cengkeh. Lah kuwi jedinge. Ya teren lho, anu tulungku ora roh ki. Iya engko kobeng ki an. Ayo aja aku ta. Semetale. Dur. Alah karuwe. Are nek petekmu turu-turu apa grajak-grajak. Semono kuwi ya kriwik-kriwik lho. Piro li gupit. Apaan Iku wae. Jedinge iki kan gupit to. Posisine iki angel kiwa tengen tembok. Ya dadi banyune iki krane iki cilik. Keran jeding apa? Lho ya iya lho. Lah awake dhewe memang bahasa apa lho? Lah wong jedinge urung isik terpal to mingan. Keran apa ora nganggo keran, lah banyune ra ning to. Lah ki awake dhewe bahasa apa lek ngono? Lah ya mulane lek urung genah ki aja sok ngerti lho kuwi takono dhisik lho. Lah iya to kok. Wong ki lawuk meneng, ora-mara pemeane tanggane geri. Lah dalah, meneng ning tandange idap-idapi.